Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi ngene lur, iki arep negara wit ki sing nang pinggir rumah. Usah mudan ben ora ana nyemlangi nak ambruk. Engko iso digawe itu bahan nggo sok. Kae Mas Rudi. Nutuke mau wis. Nah, iki Mas Rudi. Masih dikurang ajar ya. Ya. Ora menyang kumpulan ta iki. Pas kon growongan ki kok. Titik iki sing arep ditekuk. Pas bertahan perang Asadi, bertahan perang. Oh, ya nak bertahan dipertahankan. Ojo mundur alon-alon. Nak wes rakwat dicol ke bae. Ah.
ambruk. Hello, Cash. Gini. Nintendo. Gini. Neng apa? Dia. Larang dende. Tak kepetai kok. Tidak. Kau kan tuh.
tak popo. Yo wis camplake kuwi. Iki sing merah iki. Iki. Masuli ya. Kesel Mas Yuli. Kamu ipas selarungan Mas Yuli. Boten. Anune maksud e gua. Iya, anune. Kali di wingi te. Tagane. Kali di wingi nang lapangan. Keselan kok lapangan. Cili ya kok. Dua orang maksud e iki. Tak gawe ya. Heeh, gawe topet. Gangane. 30 kok. Piro? 30 ya iki. Oh.
Mbak Banyu. Warlan gue montong gue tep depan aja payu kabeh. Iya. Lapangan biasa. Apa? Nggih hmm. Atas. Gue sing anu ndarau sing semana nama cita. Iya, bareng. Ya to koyo. Bareng-bareng. Begitulah sedulur, penebangan pohon yang ada di dekat rumah wis rampung. Ora nyumlangi nak udan angin, ora ngebri omah. Ngono. Matur nuwun sing wis mendelok videone, kita ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa didudul abang-abange ya, subscribe, like dan komennya. Ketemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.